sahur, sahur. Sahur, sahur. Yo yo, iki wis tangi. Sahur gelak awan kerinan. Waduh. Jam piro ta iki? Jam piro iki? Duh, serek telat. Sahur sik. Wong kok gurung-gurung turu wae. Kaya wong kurang gizi. Lemes aku. Sahurku gur sithik. Makane nek wong poso ki niat. Lah aku ki yo ndonga. Donga tapi ora niat yo lemes. Mergo sahurku ki kurang akeh. Kaya aku ki lho, semangat wis berolahraga meskipun poso. Lah iya. Engko tarweh ora? Tarweh no. Engko ampire aku ya. Oke. Wel, ya tarweh. Sido bareng tarweh ora? Bocah ki opo wis menyang tarweh ya? Waduh. Jene wis jam 8 iki. Paiman orang ngampiri tarweh ya. Waduh. Kerinan ora sahur meneh iki. Gusti.